soale onten pangandikan pilih ternyata almarhum almarhumah jenazah mayit tiap dinten teng kuburan niku mayit berdoa. Doane Allahumma j'al ahli min ahlil ibadah. Mayit gonin donga Allahumma j'al ahli, ya Allah jadikanlah anak keturunane kula min ahlil ibadah, dadi wong-wong sing padha rajin ibadah. Kok sebelah kene ora amin? Terlambat. Segede tuh ndetek diperintahkan amin barangan. Apa bedanya antara yang hidup dan yang meninggal ketika berdoa? Kalau orang masih hidup, ketika berdoa ada kesempatan doanya diijabah oleh Allah dan setiap doanya mendapatkan ganjaran saking ngarsane Allah. Tapi menawi mayit teng kuburan ketika berdoa ada kesempatan diijabah, tapi doanya sudah tidak mendapatkan ganjaran malih saking ngarsane Gusti Allah. Sebab konsep saking Kanjeng Nabi, idza matabnu adama in qata'a amaluhu illa min salasin shadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bih aw waladin sholihin yad'ulah. Menawi tiyang kok sampun seda wafat meninggal dunia, putus sedaya amale kecuali tigang perkawis sepisan sedekah jariyah. Yang kedua ilmin yuntafa'u bih utawi ilmu sing manfaat, dan yang ketiga sedang kita perjuangkan waladun solihun, kepingin dadi wong sing soleh. Allahumma amin. Bu mriki sedayu muslimate semangat, fatayate nggih semangat. Onten jamaah yasinan, onten jamaah tahlilan wonten. Mugi-mugi istiqomah. Sing penting jangan sampai salah kaprah. Terkadang kita yang punya acara ahli waris ngundang grup yasinan ken maca yasin teng dalem, tapi malah ahli warisnya ora melu maca yasin. Malah sibuk gawe story nang WhatsApp lagi yasinan nih guys. Menu hari ini soto. Lone ahli waris ora melu maca yasin, yo dalile ora dadi awaladin sholihin yad'ulah, dados au grup yasinan sholihin yad'ulah. Mesti maca yasin malah jamaah. Maka ngapunten ingkang kathah, kula panjenengan sedaya ketika dipun angkat nyawane alias dipun wastani seda, dipun cabut nyawane, ternyata Gusti Allah ngendikaaken muncul ada dua makhluk ketika wong lagi sakaratul maut. Sakaratul maut cara basa Cina cengep-cengep. Tahu cengep-cengep? Cara mriki napa? Cengap-cengap. Dalam kejet niku mah bahasa Meksiko. Nek cara basa Cina cengep-cengep. Ternyata cara basa Meksiko kejet. Lah niku mangkene iki cengep-cengep. Nggih, cara Cilacap kejet cengep-cengep. Cara mriki kejet. Setiap menungso ketika lagi kejet alias sakaratul maut dirawih dua makhluk. Makhluk yang pertama namanya malaikat amal. Siapa malaikat amal? Sholat kita, zakat kita, sodako kita, ngaji kita, umroh kita, haji kita, sampai kita nggone biayani karo keluarga, pokoknya ngamal saene berubah dadi makhluk namanya malaikat amal. Tapi muncul makhluk setunggal malih namanya setan. Dados setan iku nek ana wong lagi kejet-kejet sengaja teko kangge ngerongrong telingane wong sing lagi sakaratul maut supaya tidak dalam keadaan beriman gone seda. Mula akhire setan iki ngerongrong kuping wong sing lagi sakaratul maut. Mula jare kitab I'anatul Thalibin, nek ana wong lagi kejet-kejet bacakanlah surat Yasin. Surat napa? Yasin. Dadi nggone diwaca ra mung pas lagi
pas sedo. Tapi nek lagi kejet-kejete niku malah penting sangat. Karena jare kitab I'anatut Thalibin ketika surat Yasin dibaca tenggene sebelah wong sing lagi kejet-kejet, maka setiap satu hurufnya surat Yasin mendatangkan 10 malaikat. Yang 10 malaikat niki bertugas dadi tameng, dadi benteng teng talingane wong sing lagi sakaratul maut ben boten digoda karo setan. Pentingnya ndek putra-putri padha nderek ngaji. Jajal nek putrane mboten ngaji, bingung maca Yasin kan siki ana tulisan Latine ya silahkan. Kawit cilik mboten ngaji bareng dugi tenggene kuburan maca surat Yasin sing diwaca tulisan Latine. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Asin. Dume huruf ane double, macane dadi ya Asin. Wis nang jero kuburan dadi cengep-cengep maning. Pentingnya ndek putra putri sami nderek ngaji minimal kersane saged kirim hadiah Fatihah. Mergo ternyata diriwayataken menawi tiyang teng kuburan niku petenge luar biasa kaya dene wong ketilem. Tahu ketilem enggak? Ketilem kuwi tenggelam. Cara mriki keselap kesilap kelelep. Nek cara Cilacap ketilem mriki kelelep kesilep kaya dene wong tenggelam gulagepan nyuwun tulung. Maka kok putra-putri sing ahli waris tesi jumeneng sugeng teng alam dunya kok kirim doa, kirim donga kanthi maca Quran, maka kaya dene maringi pelampung, maringi ban supaya mboten gelagepan sing tenggene jero alam kubur. Maka mohon izin mbok beli mriki wonten Piyayi Muhammadiyah mboten nonton niatan membanding-bandingkan, cuma keterangane kata Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu ketika kita ahli waris kok ngontenaken selamatan teng bengi pertama untuk sing sedo teng alam kubur, cara Cilacap namanya nyaur tanah. Engko sik sabar ya Allah. Ngaji kok keroyokan ngene iki jenengan ki. Engko sik sabar. Aku kan nembe maringi pirsa cara Cilacap, kene langsung royok kabeh sak anak-anane piyayi teng mriki. Nek cara Cilacap sabar cukupen ngontenaken selamatan bengi pertama cara Cilacap nyaur tanah. Nek cara mriki napa? Ngono gentenan aja keroyokan modele jenengan. Sur tanah. Sing nika lho ndamel ayam ingkung, ndamel nasi tumpeng, sak lauke sami mriki. Yang hari ini maaf sakniki sedekahane niku diganti mboten nasi tumpeng tapi mentahan sakniki. Sami kali mriki. Wonten kecap, lenga Jawa, gula pasir, terus berase nasi tumpengnya diganti beras mentah, terus sampai ayam ingkungnya diganti dadi super mie rasa ayam bawang. Kalau wingi kula derek sowan teng Tegalrejo dados panci paling saya nggih dimasak ngaten niku. Tapi ana tapine niki niate sedekah mboten mawi dimasak mboten napa-napa. Nggih niku diganti kali sembako mentahan mboten masalah wong niate pancen sedekahan. Jangankan nun sewu nggih pangapunten wong tiyang kan mboten mampu sedanten. Nek model tenggen Temanggung, tenggen Moro Sepuh kula Khinal Kiram Romo Kyai Haji Utsman Ridho ki cilik ireng merongos ki mantu kiai. Mau pengumumane Pak Kiai anu Moro Sepuh kula ngaos ning pundi? Tejo Wano, kapan niku? Oh, malam 17 Oktober. Onje ya Allah apal banget ya lo ya mertuane ya mantune golek kabeh. Ya muga-muga barokah kabeh Allahumma. Nggih mriki tekan apa dadi lali lah.
Oh iya, nek teng nggen Temanggung, nggen kula niku teng daerah Kecamatan Bulu, dados nun sewu wonten bantuan saking RT nipun, masing-masing RT umpami ngapunten, kok tiange mboten patoso gadah, berarti mangke dibantu kalih RT saking kas, nggih pun menika kangge bantu sedekahipun keluarga ahli waris karena memang mboten mampu. Kok saumpamine RT mriki tidak seperti itu, kok ontene namung sekedar air putih pun mboten masalah niate sedekah. Soalnya Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu mengatakan kalau ahli waris ngontenaken sedekahan bengi pertama, maka sing teng alam kubur entuk kenikmatan nganti dina ketelu. Kenikmatane yang mbuni warni-warni, mungkin dados siksane ra ditikirangi ataupun nun sewune ulih donga saking keluarga njur teng alam kubur dados sekecone. Warni-warni nikmate sing teng alam kubur. Njur kita sing teng alam dunya ahli waris ngontenaken sedekahan bengi ketiga, sing teng alam kubur entuk kenikmatan nganti dina kepitu. Njur kita ngontenaken sedekahan bengi kepitu, maka sing teng alam kubur entuk kenikmatan nganti dina ke-40. Njur ternyata onten lanjutane teng kitab namanya Duratun Nasihin acara matang puluh nyatus ajar naun disit mendak cara kena diki naun cara nggen kula mendak 1 mendak 2 nyewu terus acara haul niku ternyata sing teng alam barzah teng alam kubur entuk kenikmatan. Mula ngapunten acara surtanah nelung dina mitung dina sak piturute ngapunten itu bukan acarane wong Hindu, bukan agendanya tiang Buddha. Niku kabeh onten riwayate. Sampai-sampai ngendikane Imam Al-Ghazali karena memang saenak-enaknya malam adalah malam pertama, tapi sak susah-susah malam juga malam pertama. Saenak-enaknya malam pertama nih pengantin anyar. Hahaha. Kula niki rabi wis setahun 9 bulan. Ya ora pengantin anyar, niki sedang menyampaikan fakta ngono ki Yusartina. Saenak-enaknya malam pertamane pengantin anyar teng jero kamar sewengi deg rasane kaya 5 jam. 7 jam teng kamar rasane kaya mung sak jam. Sak jam teng kamar rasane kaya mung sekelebat. Saleh napa dihiasi kesenengan. Mula saenak-enaknya malam pertama sampai entut be mambune nanas. Nembe halal ketemu wong lanang senajan pun halal tetep rasane grogi pating krembut. Saking grogine nganti wetenge mules kepingin ngentut. Tapi mosok malam pertama kontut-entutan. Akhirnya entutnya dikimput. Jebule entut dikimput malah ra kena diajak kompromi. Malah monine dawa tit. Pengantin lanang jawab, manise." Untung wis pengalaman. Dadi ceritane niki sesuai fakta. Saenak-enaknya malam kata Imam Al-Ghazali, malam pertamane pengantin anyar, tapi sak susah-susah malam adalah malam pertamane mayit nang gone jero kuburan. Peteng dedet sing ora karu-karuan. Lho kok cerita merinding kula nggih. Peteng dedet gelagapan ora ana kanca, wis ora iso ambekan meneh kaya dene biasa pas waktu lagi uripe. Mula dipun riwayataken tanggene kitab namanya Qissatul Aulia. Ada seorang manusia statusnya fasik. Napa niku fasik? KTP-ne Islam tapi ora sembayang. Salat Jumat arang-arang, maca Quran babar blas, salat Idul Fitri setahun sepisan. Berarti jenengan tesi fokus niki. Kuatose niki jam 11 jenengan ngantuk. Yo ngantuk sih nikmat tapi kena ngantukan kebangetan. Gedang kluthuk godhonge sengkleh, wong ngantuk lambene. Gedang kluthuk dipangan nuler, wong ngantuk mangap karo. Pinter jenengan. Kenapa kula cerita begini? Karena Bu, zaman sakniki
isuk lari pagi, sore diantar kuburan pirang-pirang. Mula nek maaf niki, wong ora gelem salat niku tandane angkuh sombong. Wong ora gelem salat niku tandane menolak kebenaran. Karena ngapunten ana wong ndek prinsip salat manggon nang masjid tuli gaweane wong tuwa. Aku seneng ya wayahe kerja. Salat ki kudune nek wis tuwa nembe lamun si lamun umur nganti tekan tuwa. Disebut faida jaa ajalluhum la yastakhiruna sa'ata wa la yastaqdimun. Lamun wis teka titi mangsa ajaling menungso gak iso diundur, gak iso dijokno senajan namung sesaat. Namanya pati tekane ra disangka-sangka ra dinyono-nyono. Bisa panjenengan duluan mumpuni keri bisa. Oh, atau kula keri jenengan duluan monggo. Kan wis tak walik miki. Padha wis tak walik. Namanya pati Kanjeng Nabi ngendikaken akan disesuaikan dengan kebiasaannya. Sing biasane maksiat mesti rata-rata rada didawokke ngumure. Karena jane lagi diparingi waktu kapan taubate ngaten sakjane. Wis saking welas asih Gusti Allah, didawake ngumure niki lagi dinteni taubate kapan? Kenapa kok dinteni taubate? Karena kita datang ke dunia dalam keadaan laqad khalaqnal insana fi ahsani takwim, dalam keadaan sing sae, maka kondur tengarsane Gusti Allah juga harus dalam keadaan sae. Wong kita datang ke dunia dalam keadaan selamat, Allah pun ngersakaken kita manusia kondur tengarsane Gusti Allah dalam keadaan bingkol bin salim, dalam keadaan yang selamat juga. Lah wis diwai umur dawa ora tobat-tobat, matine pas lagi ngrumus togel. Karo judi selot nang pos kamling. Naudzubillahi min. Tapi sing biasane salat jamaah dipundhute pas lagi sujud teng masjid. Sing biasane zikir dipundhute karo maca zikir, sing seneng maca Quran dipundhute karo tadarus Quran, sing seneng maca sholawat dipundhute pas maca sholawat, sing biasane puasa sunnah sedone pun pas lagi nglakoni puasa sunnah, sing biasane ceramah ya matine karo matine karo ceramah. Ya apik sih. Tapi kan eman-eman amplope durung tak tampani. Nek wis masalah sedo, amplop Gusti Allah ora urusan. Nek pun wayahe sedo ora kena dijokno, ora kena diundur walaupun namung sesaat. Mula cara qasidah Sekar Buana. Oh, banget Allahumma sholli alaihi. Imam Ibnu Abbas ngendikaaken rasane sekarat pati niku kaya dene isi jeroan weteng dikoyak-koyak duri salak. Rasane kaya daging dikelupas, dikuliti, diklebet. Mula keng napa Kanjeng Nabi ngendikaaken setiap tiang ingkang dipun cabut nyawane pasti akan berkeringat tenggene pelipise mriki karena saking ngempete rasa sakit yang begitu luar biasa. Mula kenging napa kula panjenengan sedaya sing tasih sami sugeng, ayo kula panjenengan sedaya wektune kangge salat jamaah, kangge ngibadah syariat, maca Quran aja ketinggalan karena kita nggak tahu kapan dugine sedo, duwe kebiasaan sing apik supaya Allah nyabut nyawa kita dalam keadaan sing apik. Allahumma. Ngomong-ngomong jam berapa sekarang, Bu? Jam
Jam 9. Jam 9 waktu Indonesia Sedayu. Dados teng Sedayu jame mundur. Sedayu pinter. Pinter nggone ngapusi. Jam 09. Jam 11 kurang 3 menit. Berarti pun cukup niki nggih? Dereng cukup. Ya Allah, sing dereng cukup nanggap dhewe. Oh nggih, wau saderenge ngaose dipungkasi kula mundhut pangandikane kitab Qissatul Aulia wonten tiyang fasik KTP-ne Islam tapi mboten nglakoni syariat. Ternyata bareng sedo mati niku ya kabeh do nyolati. Katakanlah teng mriki sing blangkonan sinten asmane niki? Alah pas namane Pak Slamet sebut saja niki. Pak Slamet ya. Pak Slamet ternyata ya salat sih. Tapi tesi kadang judi slot. Seneng lirik bokonge bojone tanggane. Tiba-tiba maaf ya Pak Slamet niki rada pahit, tapi biasanya kalau pahit di awal manis di akhir Pak Slamet. Ternyata tiba-tiba Pak Slamet meninggal dunia. Berarti ada panjang umur Pak Slamet. Ternyata setelah meninggal dunia sedo, Pak Slamet niki njur disolati kalau warga masyarakat tambahan Sedayu kabeh. Pak Camat nyolati, Kapolsek, Pak Lurah, Pak Daramil nyolati, Pak Kiai, mriki ingkang ngimami masjid Pak Kiai sinten? Pak Rohim. Pak Kiai Rohim nggih nderek nyolati. Pokoke kiai-kiai nggih nderek rawuh nyolati Pak Slamet. Bareng pun wayah siang dipun makomaken dipun kubur. Ternyata ndalune tetangganya Pak Slamet nggih niku Pak sing gedhe dhewe niki sinten? Pak Kuri. Korin apa Kuri? Kuri-kuri. Kaya asmane ora pas karo jagrage yo gedhe ngono kuri-kuri. Kuri-kuri pandang. Curi-curi. Pak Kuri wayah bengi diimpeni Pak Slamet. Ora gentayangan ora. Pak Slamet insyaallah sedone kepenak niku. Ternyata di dalam mimpinya Pak Kuri, Pak Slamet yang siang tadi baru dimakamkan, tiba-tiba di dalam mimpinya Pak Kuri, Pak Slamet niku teng kuburan kepenake luar biasa. Kuburane koyok swarga, ana hotele, ana widodarine, daharan cemawis, alah anggur muskat lewat. Pokoke cawis-cawisaken daharan kepenak, Pak Kuri di dalam mimpinya kemudian bertakon kepada Pak Slamet, Mat Slamet, aku ki ngerti kertumu Mat Slamet. Sampeyan salat ora getol-getol amat. Ngibadah ya biasane ngibadah. Kok bareng sedo jenengan kuburane kok didadekne swarga karo Allah. Ki resepe apa Mat Slamet? Kok iso jenengan bareng sedo kok teng kuburan kepenak? Pak Slamet jawab walari Kuri. Jangankan sampean wong aku karo awakku dhewe aku terherman-herman. Kok iso Rikuri? Aku bareng mati kok kuburanku ruh tekan swarga wis didadekno swarga kuburane. Jebule aku lek mati kepenak kuwi dudu mergo amale aku. Tapi mau isuk pas aku disolati ana sing nyolati aku ikhlase luar biasa. Lah gara-gara lek nyolati ikhlas niku wau ndadeke kuburanku swarga. Ya Allah, temenan Met. Ri. Akhirnya Pak Kuri takon, "Loh, njur sapa sing nyolati jenengan kanthi ikhlas? Kok iso dadi jenengan ki kuburane swarga? Apa Pak Camat Muntilan?" Ora-ora. Camat Muntilan nyolati aku mergo ngincer bekas bojoku. Dudu po camat dudu. Apa Imam Masjid Al Murtado Pak Kiai Rohim? Ora-ora.
Pak Rohim nyolati aku malah ngarep-arep amplope. Jur sapa? Sing nyolati jenengan ikhlas banget, jur iso dadekke kuburane jalan swarga. Ciri-cirine ya Ri. Sarunge nglinting ngeper. Bajone koko putih lusuh. Pecise sampe nieng karaten. Sapa met? Nembe arep diucap asmane Pak Kuri gugupen wungu tangi. Pak Kuri penasaran. Akhirnya piye carane ben aku ki krungu sapa ke sing nyolati selamat kok iso dadi kuburane kepenak. Dituruk-turukke. Pak, ya dituruk-turukke. Disarek-sarekke. Ditilem-tilemke. Ya ora ya ditilem-tilemke. Ditidur-tidurkan. Enggak tidur-tidur, enggak turu-turu. Ya enggak sare-sare. Bareng sare ngimpi orang ngimpi selamat malah empene diuber karo wong edan. Pak Kuri ki mikir ya Allah, kok aku ora diimpeni Pak Slamet meneh. Piye carane iki akhire dicari-carilah sing lek nyolati niku jebule paling pojok masjid mburi dhewe. Sing sarunge ngeper, pecise ning karaten, ketemulah jebule panci tiang nggen prapatan kono ki kono. Ternyata mung nganggene sepeda ontel namung sekedar kuli burung pun sepuh ditangleti karo Pak Kuri. Jenengan ngamale apa? Kok iso ndadekke kuburane Slamet swarga? Ngamale apa jenengan? Loh, kaget piyambake. Ngamal sing kepripun? Aku mambengi dimpeni Pak Slamet bareng sedo niku kuburane dadekke swarga. Jebule mergo ana sing nyolati kanthi ikhlas. Ciri-cirine niki tertuju kan jenengan. Jenengan ndek ngamal apa? Aku ora ndek ngamal apa-apa. Aku ora duwe jabatan, dudu camat, aku dudu kiai. Mung pancen nek ana wong sedo kula tak berusaha untuk nyolati. Mergo napa ya pikirane kula aku Islam sing tak salati ya padha dene Islam. Walaupun terkadang ya ana mayit sing awake kebak tato. Lengan kanan tatone gambar tekek, lengan kiri tatone gambar kadal. Dadane tatone gambar sapi, wetenge tatone gambar boyong, ngisor weteng tatone gambar ulo, ndasene ngisor kloget-kloget. Ulane jenengan kok ngaji pikirane ngono-ngono. Tapi asalkan tesih Islam, walaupun kadang salate ya ora pati tenanan, tapi kula tak berusaha untuk nyolati mumpung aku tesih urip. Wis ngono tok aku. Ora ana sing liya-liyane, ora. Wong aku niku pancen mumpung aku sehat, aku ana wektu nyolati jenazah hukume fardhu kifayah. Wis ana sing nyolati pun aku tetep nyolati mergo aku Islam sing tak salati ya mayite mayit Islam. Mung mergo ngono tok niku. Mboten wonten rasa pamrih. Karena jebule setiap mayit iku malah justru tambah cerdas. Ketika orang dipun cabut nyawane niku mboten langsung tenggene alam barzah. Tapi justru setiap nyawa meniku malah tambah cerdas. Ngerti siji-sijine piyai, mana yang ikhlas, mana yang tidak pun mayit niku pirsa. Maka saya yakin almarhum Bapak Ki Agus dalu menika nggih nderek hadir, nderek rawuh konten menika majelis, nderek bingah matur nuwun masjide sampun dipun makmuraken kangge salat jamaah, kangge ngaji napa malih wonten madrasah peninggalanipun. Ayuh putra-putrine teng jaman akhir kados niki sami nderek bibina wengaos wonten majelis taklim tenggene TPQ madrasah teng pondok. Mudah-mudahan anak-anak kita juga dijauhkan dari sifat-sifat yang dolim, dijauhkan dari sifat-sifat maksiat, dipun paringi ilmu sing manfaat, ilmu ingkang barokah sumrambah dumateng tiyang sepuhipun. Allahumma. Jam 11:04 insyaallah pun cukup nggih Bu nggih. Sing nyukupaken Gusti Allah. Allahumma. Maka mudah-mudahan dengan pengajian hari ini kita semua dipun tetapaken imane, ditetapaken islame, ditambahi ihsane, kabaran sehat panjang yuswa, yuswa ingkang manfaat ingkang barokah, pungkasan yuswa kanthi husnul khotimah. Kula pun kesesok kondurumin tertib mawon niki sak menten kathah piyayi ugi niki wekdalipun tempate ugi ingkang sempit. Kula pun kondur ampun janggarumin samangke doa diimami kalian Bapak Kiai kagem rasa takdim kula santri kalian Pak Kiai dan hasil kotak infak hari ini nggih Mas. Bapak Ibu perlu dipun mangertosi sesarengan alhamdulillah. Wow, kita sudah menggelontorkan sebagian harta kita kangge kemakmuran dan kemaslahatan Masjid Al-Murtadha. Alhamdulillah hasil kita dapat hitung cepat pakai Quickon
mendapatkan dana sebesar 10.627.500 perak rupiah. Saya ulang, 10.627.500 perak rupiah. Alhamdulillah. Ora sangguyu sing 500 Duadakan iki jilbab orena 500. Malah nglutik sebelah sing jilbab biru. Sapa ya sing ngawesi 500? Ya mbunya aku ora ngerti. 500 perak niki mungkin wau putrane panjenengan lebar tumbas jajan ontan sisa arto teng saku dicemplungaken teng kotak infak. Berarti secara tidak langsung kita juga memberikan teladan kali putra putri kula jenengan. 500 perak niki sebagai bukti berarti panitiane jujur. Sepeser pun tidak ngutil babar blas hake masjid sampai ditulis 500 perak. Dan yang ketiga mbok jere sapa 500 perak niki adalah orang yang paling ikhlas. Malah akhirnya berkah karo sing 10.627.000 rupiah. Ngono kuwi Yusartina dadokan nang arep dhewe ngece. Berarti beliau tidak merasa memberikan 500 perak. Berarti wau maringi 50. Alhamdulillah matur nuwun. Napa sesuai dengan bajunya 5.000. Sing biru-biru awe 50 ya sesuai dengan klambine ya ora apa-apa. Matur mbanun sanget sedaya panjenengan ditipun tasyarufaken kangge Masjid Al Murtadha. Sak bibare doa mangke mugi-mugi panjenengan kondur kanthi lujeng witetelir kali saking sampai kala menapa saged kepanggih malih wonten sanes majelis. Allahumma amun kondur min 2 menit mawon. Doakan dimami oleh Pak Kiai, saya kembalikan kepada Mukosimul Auqat pembawa acara sumangga karena kula dereng wantun mimpin doa.